pengayoman kula Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Pathi Indra Jaladewaku. Yai. Sampun kula tampi asung pambagenipun Yai Prabu akarya bombong raos sing manahipun ing Ngroko ing Mandura. Saha-sahanipun ing Ngroko ing Mandura tebih saking negari Mandura tansah pinayungan ing kawidadan niring sambikala. Namung keparenga ing Ngroko ngaturaken salam taklimipun ing Ngroko ing Mandura mugi kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Astina. Koko Prabu kula canjang pujaing weni dumawahing wijang urma keting perdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing madyaning datul ya negari Astina. Koko Prabu Baladewa. Yai. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing Ngroko ing Mandura. Wonten ing Brajeng Astina dinten sak mangke menika malah ing andadosaken gawok raos sing manahipun ing Ngroko ing Mandura. Nalika kula tampi nawala sareng kula surasa isining nawala jebul ngandhap piyambak wonten tanpa asta paduka Yai Prabu Ngastina. Menggah isining nawala dinten sak mangke Yai Prabu amiji dhateng sawanipun ing Ngroko ing Mandura. Kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngastina boten wonten ing gumana musik salebet manahipun ing Ngroko ing Mandura kejawi. Amunging nggalo nampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina. Yai gandeng sak mangking Ngroko sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya menggah menapa ta wigatosipun ing Ngroko nedya nganglungaken jangga nelingaken karna midhanget sabda tama paduka Yai Prabu. Kula triparing pangandikan ingkang Ngroko ing Mandura nedya midhangetaken ingkang tedela Yayi Ngastina. Hendra ingkang muswita silring samirana mrih Om Sekar Gadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya semban kula Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi mboten dados sabab jenyatanipun sampun dados kewajibanipun ing Ngroko ing Mandura. Minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Sampun ngantos katimbalan ing Wanciri nadyan ing Wanciratri ing Ngroko mboten badhe swaling kayun. Mugi kepareng mbabarana menapa menggah wigatosipun wonten ing madyaning pasewakan. Dinten sak mangke kula mboten badhe ngrembak perkawis tata kaprajan. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kedaton negari Ngastina, namung badhe kula rembak perkawis kula warga negari Ngastina ing wonten gandeng jenengipun kelawan ingkang rayi Ngastina Pudrayudana. Nuwun sewu. Mestinipun mboten kedah ngawontenaken pasewakan jer menika dados perkawisipun paduka Yai Prabu pribadi
Ing mestinipun sedaya para nayaka punggawa lan para kawula boten kenging ngawuningani menggah perkawis kula warga Paduka Yayi Prabu. Nanging gandeng sampun sesek raos sing manah kula. Bingung bingleng bengang-langan. Kedah kados pundi margi ingkang kedah kula lampahi. Mila tumunten kula ngawontenaken pasewakan supados sak mangke para sepuh saged paring kepajar dhateng manahipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana. Mekaten nggih. Kula drembabaraken wigatosipun menapa? Koko Prabu. Paduka prisa piyambak bilih kula anggenipun sampun mangun bebrayan kaliyan Nyai Ratu Banowati. Putri saking negari Mandoraka. Katresnan kula menika persasat sampun boten sagedipun nembakaken. Agengipun tresna kula kelawan Nyai Ratu Banowati menika persasat ngungkuli dhateng jagat menika. Upamanipun pejah gesang kula menika kinarya nambak dhateng katresnanipun Nyai Ratu Banowati, tentu kula ikhlas lahir batin. Nadyan bondo donya derajat pangkat menika kula totohaken. Supados sakmangke Nyai Ratu Banowati tetep tresna kaliyan ingkang rayi ing Ngastina Duryudana. Kula mboten badhe awel, tuwin mboten badhe anggrundel. Anggen kula tansah sengkut mranata tata rakiting negari Ngastina minangka dados makuthaning bangsa Ngastina menika ugi krana sinandhing dening Nyai Ratu Banowati nanging mugi andadosna ing kawuningan Koko Prabu sampun wonten Tigang Candra menika solah selaganipun Nyai Ratu Banowati beneh kelawan adat ingkang sampun benten kalawan adat ingkang sampun kelampah mangke piye ingin dipun wastani beneh kalawan adat ingkang sampun beda karo adat lupiya sing wis kelakon menika kersanipun kados pundi Koko Prabu. Nyai Ratu Banowati kados sampun kecalan katresnan kaliyan pun Duryudana. Ing atasipun kula menika Nalindra. Ing atasipun kula menika Ratu. Nyai Ratu Banowati menika minangka dados prameswari, kewajibanipun prameswari menika tansah leladi dhateng menapa ingkang wonten gandeng jenengipun kaliyan pun Duryudana. Nanging sampun Tigang Candra menika nuwun sewu pendak-pendak Nyai Ratu Banowati menika kula caketi tansah ewa satemah malingos. Mboten purana ben ajeng kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Wongsal wangsul kula tambuhaken menapa to sababipun gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Nyai Ratu Banowati mboten nate waloka lan mboten prasaja kaliyan ingkang rayi Ngastina. Nadyan nalika mapan sari wonten ing madyaning patenggan ingkang mestinipun kula dipun ladosi sak tataning tiyang bebrayan. Nah Nyai Ratu Banowati tansah aningkur. Benda-benda kula jawil malah dipun kipataken tangan kula. Koko Prabu. Koko Prabu lelampahan kados mekaten menika kados pundi anggen kula badhe nglampahi mongko kula menika mboten saged gesang menawi mboten nyandhing kaliyan Nyai Ratu Banowati. Kula menika ratu kok gawe wedang dhewe. Mboten dipun ladosi dening Nyai Ratu Banowati dahar ingkang saben dinten kula menika tansah dipun ladosi nanging sampun Tigang Candra menika mboten nate dipun rencangi dening Nyai Ratu Banowati. Upami Nyai Ratu Banowati menika sampun boten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu, kula pasrah negari menika dhateng ngestanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kula badhe pados margining pejah. Kula boten saged gesang menawi boten sinandhing dening Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu, Syang Pantara Ratri amung cipta pukulun. Om tanana liwan kaheksti mila katur kang condo manik.
sasat rageng ulun sumembah jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngara. Nuwun sewu Yai. Namung perkawis ingkang kados mekaten menika mestinipun saking pamrayoginipun ing Raka ing Mandura. Ing Raka Katimbalana sowan wonten ing madyaning kedaton tumuli pepanggihan catur netra sabab nuwun pangapunten. Perkawis ingkang mekaten menika kula wau menawi kababar wonten ing madyaning pasewakan menika mangke hanjejering sastra wirang. Kanalindhanipun Yai Prabu Duryudana krana kami dhangetaken dening sangyaning para kawula Nayaka lan Punggawa. Menika perkawis kula warga, perkawis pribadi. Mesinipun dipun rembag antawisipun ing Raka ing Mandura sumawana paduka Yai Prabu ing Astina. Sedaya sampun kelampah. Kula namung kepengin nyuwun pangandikanipun Koko Prabu Baladewa keparenga paring obor pepadhang dhateng manah kula. Kedah menapa ingkang kula katindahaken menawi Yai Ratu Banowati nggadahi sloka ing kados mekaten. Nuwun pangapunten, Yai. Adat lupya ingkang sampun kelampah tiyang bangun bebrayan menika mboten badhe nuwun sewu. Uwal saking pacoban. Ngibaratipun tiyang lumampah tigang langkah kemawon mboten badhe saged mangertosi kesandung lan botenipun. Langkung-langkung tiyang nambut saning ngakrami utawi sampun mapan wonten ing bebrayan ageng. Nuwun pamunten. Selaganipun garwa ingkang kados mekaten menika kula nuwun sewu menapa wonten pangandikaning Yai Prabu ingkang gawe kogel kagelan penggalipun Yai Ratu Banowati babar pisan mboten. Kula dereng nate damel kagol kogelan manahipun Yai Ratu Banowati menapa ing dipun suwun tartemtu kula aturaken sarta kula minangkani menawi dados panyuwunipun Yai Ratu Banowati. Nuwun sewu. Menapa wonten panyuwunipun Yai Ratu Banowati ingkang Yai Prabu mboten saged ngaturaken utawi mboten saged maringaken satemah damel kagol kogelan penggalipun Yai Ratu Banowati. Para Prabu bebasan tumuruning lintang rembulan menawi menika saged kula gayuh tertentu badhe kula paringaken dhateng Yai Ratu Banowati. Sedaya menapa ing dados panyuwunipun Yai Ratu Banowati menika mboten nate kula damel kogel kagelan penggalipun Yai Ratu Banowati. Nanging selaganipun Yai Ratu Banowati kados mekaten menika andadosaken jibek raos ing manahipun ingkang rayi Duryudana. Wiladala. Nyuwun pamunten. Paman Senguni kula wonten dawuh. Paman Seneng menika langkung sepuh tinimbang Yai Prabu Duryudana. Mesinipun nate nglampahi lelampahan ing kados mekaten menika. Lha nuwun sewu. Menawi perkawis kula warga ngaten menika estunipun kula mboten kenging tumut-tumut, mboten kenging canduk lawung. Krana menika perkawisipun anak Prabu Ngastina. Inggih menawi atur kula menika mangke kaleresan menawi mboten lak malah damel wirangipun ingkang bapa ing kematian. Kula nuwun pangapunten. Menawi saking panginten kula anggenipun Gusti kula Sang Prameswari Dewi Banowati nggadahi kagol kados mekaten menika tumrap kula namung bab ingkang limrah. Limrah kados pundi? Limrahipun ngaten nggih. Nuwun sewu. Pawestri utawi garwa utawi Prameswari Negari Ngastina menika mboten benten kaliyan semaipun para nayaka, semaipun para punggawa. Nuwun sewu, kasaranipun wong wadon menika kadangkala sok gelo atine. Monggo nek wis gelo atine nggone ngrangkani karo atine wong wedok menika nuwun sewu, sanget angel nggih, angel. Mila perkawis mekaten menika tumrap kula dipun kendhelaken kemawon. Mangke dangu sangsaning dangu menawi ingkang garwa menika betah kaliyan panjenengan tertentu tumuli nyaketi dhateng lenggahipun anak Prabu Ngastina. Kula sing boten kuat. Menawi kula ngendhelaken Yai Ratu Banowati, kula menika sedina ora caturan, ora guneman kaliyan Yai Ratu Banowati kemawon. Kula menika gesangipun kadiradi gotang, mboten genep uripe Duryudana. Kula menika sedina mboten digandheng dening Yai Ratu Banowati,
niku rasane urip kaya muspra tanpa guna. Laras saking tresnanipun inggih. Mila mekaten. Bila ingkang saking menika kula nyuwun sabdanipun para sepuh menapa kita kula tindakaken Bawaduna. Mboten dawuh, Ger. Bawaduna gadhahi pamanggih menapa? Oh, nuwun sewu. Menawi bab perkawis menika estunipun kula mboten saged matur. Menawi paduka menika nyuwun priksa Kakang Durna mboten badhe wonten marginipun. Liripun kados pundi? Mergi kula nuwun sewu, garwanipun Kakang Durna menika benten kaliyan garwa para nayaka Punggawa lan titah Ngubatara. Liripun kados pundi? Nuwun sewu, Kakang Premban Durna menika mboten nggadhahi tetimbangan wujuding titah swantah, namung satu kewan. Menika tumrap kula mboten sagedipun suwuni pemanggih. Mangke riyen Dik Patih. Arep kaya ngono niku wong do nyebutake garwa Sukalima menika widodari ngejawantah. Arep widodari kan ning keleke papat. Kok keleke papat? Lah nek kewan tak keleke rak ya papat to. Nuwun sewu, Ger, sampun ngantos ndangetaken aturipun Adipati Harya Sengguni. Menawi saking pemanggihipun ingkang Bapa ing Sukalima, garwa ingkang gadhahi sloga ingkang benten menika wonten pinten-pinten perkawis. Pinten-pinten perkawis kados pundi? Setunggal kados ingkang dipun ngendikaken anak Prabu Baladewa menika kogel kagelan. Manahipun krana mboten saged katurutan menapa sedyanipun. Menika ugi saged dados kogel kagelan penggalipun ingkang garwa inggih menika pun Dewi Banowati angka kalih. Menika menawi kekirangan babakan bondo donya menika nuwun sewu wong wedok menika sok mrengut terus. Menawi belanjane kurang menika tertentu wong wedok menika gampang nggone nuwun sewu nesu menika gampang. Ning nuwun sewu menika mboten badhe kelampajer panjenengan menika Nalendra. Mboten kekirangan bondo donya, mboten kekirangan menapa kemawon. Tartemtu menapa panyuwunipun ingkang garwa Banowati menika dipun udanani dening anak Prabu Ngastina. Lah ingkang angka 3 inggih menika kula nuwun sewu. Kagol kogelan penggalipun ingkang garwa menika karana dereng saged pikantuk jatining pemarem. Liripun kados pundi? Kula trimblakaken. Menika ngaten, Ger. Pikantuk jatining pemarem menika nuwun sewu. Kridaning wanita lan priya menika kula nuwun sewu. Ingkang kakung mboten saged ngladeni ingkang putri menika dasapun dadosaken cuwa penggalipun Piyai Putri satemah lajeng kogel kagelan manahipun kados mekaten menika. Kosik to mbok diterangke sisan. Dicethake lereke tembunge Kakang Penemban Durna kuwi apa? Nuwun sewu Dik Patih menika wonten kedaton. Kudu nganggo tata krama, kudu nganggo unggah-ungguh. Tegesipun ngaten kemawon. Kula kangelan gawe ukara menika Dik Patih. Mang cethake kemawon. Sing kakung loyo ngaten kemawon. Menika dados jalaran kogel kagelan penggalipun ingkang garwa pun Dewi Banowati. Nuwun sewu, menika estu lho. Ingkang angka 3 menika ingkang rungsit lan rumpil lan menika ingkang bebayani. Ingkang angka salajengipun inggih menika menawi ingkang garwa menika kapilut utawi nggadahi cukuling rasa tresna dhateng priya sanes. Bawaduna. Wonten dawuh. Yai Ratu Banowati menika mboten nate medal saking negari Ngastina. Mboten nate medal saking taman negari Ngastina. Kula mboten pitados menawi sak mangke Yai Ratu Banowati menika gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Lho, nuwun sewu menika namung ngatur kok, Gen. Kula namung ngatur. Tur sedaya menika kala wau saged dipun tandha lan saged dipun mangertosi. Caranipun mangertosi menawi Yai Ratu Banowati menika gadhahi tresna kaliyan priya sanes menika tegesipun kados pundi? Setunggal mboten nate purun caket kaliyan kakungipun. Angka kalih anggenipun sare menika kula nuwun sewu. Nengga kakungipun sare rumiyin lajeng nembe sumusul sare. Menika tanda-tanda wanita ingkang badhe utawi sampun gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Utawi wanita kala wau wantun nyebut asmanipun priya sanes menika sedinen langkung kaping 2 dasa kanthi pawadan werni-werni upaminipun. Ngunjuk atur paduka anak Prabu Duryudana bilih nayaka menika kekirangan tumunten piyambakipun menika ngaturaken kedah ngangkat nayaka enggal ingkang disebut sebat upaminipun naminipun Suta Naya lan saksanes-sanesipun. Menika ateges wanita menika kala wau sampun gadhahi raos tresna dhateng ingkang nami ingkang disebut sebat menika kala wau. Monggo anggenipun nyebat menika wong salwangsul. Menika sampun gadhahi tandha bilih
garwa Dewi Banowati menika sampun gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Bodana. Mboten dawuh. Sampeyan ampun mbubutek banyu bening kahanan negara Ngastina. Yeh Ratu Duryudana menika nembe jibeg bebek penggalihipun. Lah kok malah panjenengan nyeritakaken cariyos kados mekaten menika rak nambahi kodheng penggalihipun Yayi Prabu Ngastina. Lho, kula mboten kok ngarani utawi kula menika mboten kok nuduh dhateng Dewi Banowati supados Dewi Banowati menika gadhahi raos tresna dhateng priya sanes menika mboten. Namung menika conto kok, Ger. Conto dados kula menika sampun nganalisa. Apa, Kang? Nganalisa. Pendhita kok omongane tekan nganalisa barang. Tegesipun sampun niti priksa, angglenjah, duwe nanggelar, duwe nanggulung, lelampahan menika pancen nyata saestu. Mila saking parayaginipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke, Ger. Saenipun ingkang garwa Dewi Banowati menika dipun tanting menawi nggadahi panyuwunan. Panyuwunanipun menapa? Menawi nggadahi pamultah-pamultahipun menapa? Nanging cobi dipun caketi menawi pendak-pendak dipun caketi ingkang garwa menika tumuli kesah utawi mboten purun dipun caketi dening anak Prabu Ngastina, malah sajake ewa anebeh saking pelenggan paduka anak Prabu Ngastina. Oh, nuwun sewu, Ger. Kula mboten kok anggih mangsa gelak wanci. Tertentu wonten tukuling rasa tresna sanes wonten manahipun ingkang garwa Dewi Banowati dhateng priya sanes. Sak sanesipun anak Prabu Ngastina, Ger. Kagat risang kapirangu benanggul kinempit kembit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang sing tias ya si tukang kutu kering ing dereng ngantos paripurna sami Balawacana nalika semanten dume midanget aturipun Begawan Durna ingkang katur dening Nata ing Astina Prabu Duryudana. Dadosangan lega penggaling Nata ing Astina Prabu Duryudana datan mobah, datan musik nganti kaya tugu Sinokarta. Nglenggahi kanyur pinangka wardu kanyut ujar ganten wardu jar mangeca. Nginango durung abang dulur manding dasare pertala kasaru geger njaba pelajari ngemban taman ingkang minggawan ing datulya karya jinak kang samya mulati. Jamban nggih wonten timbalane ngadhawa sinuwun. Melayu-melayu tanpa tinimbalan meyak nayapa punggawa kang padha gandung seba ana wigati apa Ngaturaken ketiwasan sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula tilaring tata krami miwah unggah-ungguh namung badhe munjuk atur ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya arep matur apa marang panjenengan ingsun? Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula menika abdinipun ingkang garwa Dewi Banowati ingkang tansah nderekaken wonten pundi Dewi Banowati lenggah. Namung sak mangke kagiat raos sing manahipun ingkang abdi nalika semanten kula nembe kemawon badhe mlebet wonten patengganipun Dewi Banowati ingkang garwa. Nanging kados menapa ta kageting raos sing manah kula sinuwun. Kula nyumurupi glibetipun piyai kakung ingkang mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kowe aja ngawu kawar ngawur. Kowe matur mung wadon matur aja kelakon dosa tak tugel kulumu. Estu kula wantun natahaken dhateng jiwa raga kula. Menapa ingkang kula sumerapi menika boten dura lan boten goroh. Sapa wong lanang kang mapan ana ing patenggan? Kula mboten saged matur. Namung piyambakipun nalika semanten kula ajeng mlebet patenggan tumuli gragapan biayaan manjing wonten ing ngisor longan. Ndelik krana wedi kaliyan kula mugi antatos ing kawuningan ingkang garwa Dewi Banowati
nyingetaken satunggiling priya wonten ing patenggan sinuwun jagat Dewa Bathara. Prabu Baladewa ndara dasih napa sing dingendikake Bapa Prambandurna. Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan kula ketitik aturipun nemban. Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing patunggan iblis anak kula piyambak, Yai. Mangapunten nggih. Kula nderek bela lawan lampan ingkang sampun kelampah wonten ing Taman Negari Ngastina. Das pundi nggih, das pundi. Menapa kula aturaken nak cocok to nggih? Cocok mergi kula menika kula nuwun sewu ginakaken ngelmu titen, ngilmakaken ngelmu kulina. Menapa kula aturaken menika jumbuh kaliyan lampan ingkang sampun kelampah wonten Taman Sari Negari Ngastina. Cukup. Sampeyan wong gerang-gerang ora ngerti atine Duryudana. Taman neneng menungso sing wani ngebang bojone Duryudana. Sampeyan wong tuwa-tuwa do mbegogok teng mriki. Ndek gawe apa sampeyan? kembang popong teratebang rerayungan loma lengkung tumalong rumambat wit yan
Besmo kang mawor raras tobat Ponokawan Bagong wonten dawuh kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki pendak-pendak kowe arep bali marang bali wismamu aku ora entuk. Aku tansah gondeli karo kowe Bagong. Kula niku ya gumun. Kula niki mung abdi, kula niki mung batur. Sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina, sowan Ndara Banowati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki niku jane enten apa? Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Sasuwene kowe nang kene kok atiku ki krasa seneng. Atiku ki krasa bungah. Aku kuwi jejering Prameswari ora nate diwarengake metu saka kraton. Mung nyawang pepasrening Taman Saris, pendak dina rak ya suwe-suwe rak ya wis jeleh to nyawang tetanduran sarta indahing Taman Sari. Mula janjane aku kepengin srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina. Ning kok ora iso mergo aku kuwi dadi Prameswari. Bareng kowe sawetara nang kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan. Suka-suka parisuka lah kok atiku saya suwe saya seneng, atiku saya suwe saya bungah Bagong. Terus maksude kula mboten entuk bali, mbok kowe manggon nang kene. Tesih wonten kamar napa? Tegese sing mboten dingge. Mburi kae lho, gudang kae. Kena tok nggo turu. Wah ya ora wangun. Kula nang teng mriki niku nggih. Lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku. Ning ora jejer. Sampeyan teng dhuwur kula teng ngisor. Teng ngisor amben. Pendak-pendak kula ken nembang sampean ming jawil tangan kula nembang. Terus kula nembang nggih ta? Iya. Lah kula purun teng mriki ning ya naiklah derajate. Naik piye? Naik ki apa? Munggah derajate aja mung dadi Bagong. Ning piye ta apa ya abdi? Ya kowe tak dadekke abdi. Kok kayane kurang wangun nek. Niku dereng munggah derajate mergo kula teng Amarta nggih ming wujuding abdi. Teng mriki kok ming abdi. Mbok dunggahke derajate napa ta napa? Tobat kowe iki wonge nyenengake Bagong piye? Yen ndelok praupanmu ngono ya lecek. Nanging yen disawang pancen nyenengake. Nggih, pancen kula niku wong sing gawe senenge wong ora tau gawe kuciwane atine wong. Iya pancen mengkono. Ora apa-apa gawean sing mapan ana ing negara Ngastina yen tok tandangi mesti cepet rampung. Nggih, pancen kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka parisuka gojek niku keri. Ning gawean rampung sik. Iya pancen bener. Heeh, anu nggih. Iya Bagong. Nyatane gawean kabeh ya rampung. Jrambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk tok pel, sore ya tok pel. Nggih, kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe rasah bali. Nun, kowe rasah bali. Lah terus anak bojo kula ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana prabaya saka kene ora usah wedi. Mengke nek kula ditakoke bojo kula, ya wis sakarepmu mengko le wangsulan sakarepmu. Ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama lho. Meng upama kan ya. Sing jeneng wong ora ya sok neter ketrimaning urip ing atase sak Bagong. Niku nek duwe kepinginan ra ya tak omongake ning upama lho. Upama, Iya. Upama bojo kula tak pegat terus.
Anu, napa kula teng mriki ya istilahe dadekke pil. Pil semono kuwi lek nguntal piye? Wah, iki ora tanggap iki. Pil niku artine priyayi daman lain. Ya. Patobat apa tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku isin lah. Ora sa isin kowe matura ora sa isin. Lah kula niku ya nyawang karo kanan kula sing bentuke kaya ngene iki kok duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan putung ngitung lintang tangah kelakone cepak murunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning bale wismamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe engko tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Ki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ratu kupil kita. Nganu. Priwon nggih? Kok sike aja guyu sike iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono, bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa upama aku gelem piye? Wah, gojek. Sembrono iki. Ora, upama aku ora ngendika karo kowe upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Ngastina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin, ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku menging kowe bali ning bale wismamu ki janjane jebul nuwun sewu ya Bagong, wong tresna ki ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe. Kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe, Bagong. Sik. Ngapa pet-petane aku? Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung. Tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi? Ora, iki tenan. Yakin? Iya tenan. Wah, iki. Berarti mengke lesare kula pun mboten teng isor ramben. Ora, jejer aku. Nan, iya. Ucul klambian to, entuk. Sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya ora apa-apa lungguhan dhuwur. Petruk karo gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndara, Truk. Petruk balas SMS Ndara dengkulmu atus iki. Ngayal aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu kuwi lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti. Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon bokong nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Ming urung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani ngangge sandangane anakku
Prabu Lesmana Mandrakumara. Napa sirahe cukup? Sirahmu longono. Dongotina iya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arep gleleng aku. Kene. Iki patenggan. Papan dienggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh, nggih. Sama teng jaba. Aku nang jaba wae. Mbok melu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Ora ditutup. Konjur lucu-lucu sak penake dhewe ora. Wis, nah gene wangun. Kene. Tobat ya. Bareng disandangi ora mantra-mantra abdi. Balung kirek. Tobat ya piye? Glelengmu ora jamak. Mekaten. Siaget Dewa Bathara. Ya jagat prangestu ngkara. Ning nuwun sewu ya, arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso diapusi iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok disetlika. Men kita bagus. Kowe ya nyebut aku ya diajeng. Wah. Oke, gleleng tenan. Garwane pun Kakang Diamon diajeng. Kok Diamon? Lali garwane pun Kakang Diancuk Diajeng. Ana ya cangkem elek ki kulina. Diajeng Banowati. Kula wonten mangandika ing Adawa. Pangeran, Waduh kok kaya kejuwuren nek pangeran mbok liyane. Kang Mas. Kang Mas ngono wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Tapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa Bagong. Sebabe Iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang wis padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. bebasan seduma bathuk senyari bumi. Nadyan namung seduma jembaring bathuk, nadyan namung saknyari jembaring bumi. Tresna kuwi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip, tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat apa aku seneng krungu omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa Diajeng Banowati tetep tresna karo pun Kakang, aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngridu nggonku mangun lele, mangun bebrayan karo Siadi Banowati, mesti aku bakal mbudidaya menolak. Tobat satriya kok ora iso basa Jawa. Satriya blesteran. Satriya saka Betawi. Sapa wae sing arep ngganggu gawe karo Diajeng Banowati. Iya, tobat. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki. Heeh. Ngopo kok keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah wudelku. Bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo, tak derekake. Engko nang kono nganu ya dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu Ngastina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme amba. Sone nek dulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane niki panjenenganipun ngendikanipun gawe seneng gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko nusul.
Tobat. Edian tenan mlaku kowe. Beda karo bojoku kowe. Bojoku ki mlaku kok nglesot ya. Kae mlaku kok iso apik banget. Monggo anggere sikile tengen napak. Kenene ngiwa. Sikile kiwa napak. Kenene nengen iso mandung tung. Wah, Yai Ratu. Aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu patenggan tenan. Diajeng Banowati pun Kakang sumusul marang sira diajeng. Ngambar arum sang kusuma Yai Dewi Banowati nuwun pangendika ing adhawuh Raden samangke sampun sawetawis anggen kula tansah leladi babakan anggen Maduka mbetahaken inggih menika dhahar lan sak piturutipun. Namung anggen kula kalian Maduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Wis tak omongi to, sebaya mukti, sebaya mati. Aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresna karo kowe. Aku nek iso ya rasa bali neng bale wis maku rasa ketemu karo bojoku, rasa ketemu karo anak-anakku. Mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahin, anak-anakku terlantar tak titipke ning yatim piatu. Ana jeneng kuwi? Titipke nang ndi jenenge? Sing gone TV yatim piatu kuwi lho. Aku ta, Pak. Panjenengan niku ngendika wong ora dong kok ya dadak ngendika. Anu apa jenenge? Penitipan anak. Inggih monggo sakersa panjenengan. Heeh. Pokoke kowe aja nganti luntur lho tresnamu. Mboten. Nyatanipun panjenengan damel sengsem damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati. Namung raos kula kok mboten sekeca. Ora penak piye? Pindah. Mboten menika. Ora penak piye? Raos kula kados melang-melang katinggal cabang wonten tepining Balumbang Raden. Panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngastina ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngastina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep ndajaki lelakonku. Wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing mepalangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu, heeh. Ya ming saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetya. Sumpah prasetya kados pundi? Nek aku lara, kula nderek sakit. Bagus. Ayu tenan kowe. Nek aku ngasih tekaning pati, Kula inggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Astina lebokke pakunjaran, kula nderek wonten ing pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis jos, wis. Jos menika menapa? Tegese wis apa? Tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Oh, kula ingkang abdi pun Begawan Durna Gusti Ayu. Kula aturi mbikak kori ning Taman Sari Gusti Ayu. Menika kados mantenipun Begawan Durna. Waduh. Kok andang konangan bisa?
Kula sumanggaaken. Dek Pate, Pripun? niki kok wonten sandal jepit tulisane BG niku sinten nggih, Dek? Duh, sandalku ya ora tak gawa ngono. Lali aku. Mongko asline sandale gareng kaya asline. Oh, niki kok saya nyubriyani didodok mawon. Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati, kula ingkang abdi kematian ing Plasa Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula aturi mbuka korining taman Gusti Ayu. Tobat, monggo Penemban Durna. Pate sengkune kula aturi mlebet wonten ing taman. Kang kinare wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone miang galing kangkung beksimi beruluke ngungkuli langit kentos walu gembel manyar-manyar juk ning jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dewate, pripun Kakang Mlemban? Nyata sing dadi ature abdi mangsaning anak Prabu Duryudana menika wonten piyantun jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Mlemban. Katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih wilujeng niring sambikala. Paman Pate Haryo Sengkuni katuran karaharjan nggih wilujeng. Menapa to sababipun dene jengandika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh, menika ngaten Gusti Ayu. Estunipun wonten madyaning parepatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan. Nalendra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati inggih panjenenganipun Prameswari Ngastina menika benten ngaladat ingkang sampun andatosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten babak angaleoni jujul anusri wonten sowanipun emban ingkang ngandika aku utawa matur bilih Taman Sari Negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang kasingitaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati. Kula nuwun pangapunten menapa saestu leres aturipun emban menika kala wau. Tobat. Estunipun boten wonten priya. Boten wonten peremban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang boten jumbuh kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi darat kawontenan wonten ing Taman Sari. Tobat. Estunipun menika sanes priya. Sanes sing mapan wonten taman nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun Panakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapak Penemban. Lho, lah kok mawon wonten Taman Sari Negari Ngastina. Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika dadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari ing mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhahi raos sengsem nanging lumarek ing wanci andadosaken raos kula menika bingung. Krana kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan.
Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis negari Istra mriki, raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudungipun. Tumunten kula dawuh supados mapan wonten negari Ngastina. Lho, mangke rumiyin, Bagong menika derajatipun naceplik wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung batur. Lah kok mapan wonten ing Taman Sari mongko Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya, setunggal kemawon. Ingkang mlebet wonten telenging taman. Nanging Gusti Ayu Banowati menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Wantun mlebetaken setunggiling priya. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedadipun hukum krana sampun wantun nyaketi dhateng Prameswari negari Ngastina. Samangke ngatri mawon, Bagong kula aturi masrahaken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo tanganipun kula kruncung sukunipun kula aturaken anak Prabu Duryudana. Nek Setyaki. Sencaki kok raine kaya ember kaya ngono. Lha iya, lha kok dadi iso kaya ngono nuwun sewu. Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Wah, lah saya kemewat. Saya ngiyas karo wong Ngastina ing atase derajate ngaceplik wulur saudon terus saurupan. Lah kok wani ngagem busananing putra nata Ngastina. Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna, tepungke satriya Bajahita. Baca-baca dengkulmu melocot ora. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejring Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Kowe ora entuk undangan. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora sayang-iyong sengkune arep napa kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati iki garwa nata Ngastina, wis ngerti. Ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banowati merga dadi garwaning Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton ming kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngrebut Dewi Banowati saka astaning anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresna sik to karo aku? Inggih, rungane kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebuti pisan bojone Gareng tok lagi. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek ra nggone kakangku dhewe ora masalah. Tobat. Konjur kaya ngono lho lek ngendika. Wis kowe meneng kok. Wah, aku wis tetep ngantepi sedumuk bathus nyari bumi. Katresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora arep ngopo kowe rene? Aku arep nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena bondo tanganku merincong sikile Panakawan. Metu tandangi legane acur kali. Aku pamit perang ya, Dik. Inggih. Dongakno wae. Pokoke kowe aja kendhan gone ndedonga ngersane Gusti muga-muga Aak menang. Inggih. Engko nang nganti Aak menang pokoke kowe tak goleke us. Tobat kan ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat ya. Inggih, ngestaken dawuh. Cium tangan. Inggih. Oh iya, inggih. Kula aturi tindak monggo, sembah kula ngendherekaken.
Sun. Menapa? Ngono. Tobat ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan, inggih estu. Sithik wae, mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging njaluk pamit, Yayi. Garo aku sing paling ayu kok. Tak antepi katresnaku karo kowe. Di kula dhewe ya gumun lah kok nganti kaya ngene kahanan negara Ngastina menika mangke nek nganti kawanguran anak Prabu Duryudana apa rasaya lingsem ing atase ana priya sing mani wantun ngewat dhateng Dewi Banawati kemawon kok ming Bagong niki lho. Pancen wong ora nganggo akal. Wong ora nganggo nalar. Nakale wis kebangetan Bagong ki wani bedang kalawan putri Ngastina. Dewate, pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane untuk Bagong dipateni. Yen upama Pandhawa mengko ora trima diblabari lelakone Bagong, Pandhawa mesti iso nampa kahanan iki. Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa kula ketapke Kakang Mremban. Ora pangling tak iling-ilingi sandangane mrabut nanging bareng aku weruh raine. Iki Bagong lho iki. Heeh. Karto Kebu. Bus. Kartomarma. Kartomarma. Arep ngapa kowe? Gondrong barang kowe sakarepku. Kowe arep nyekel aku to? Dasar Pranyata Bagong. Mbok yo ngilo karo kahananmu. Ngilo karo githokmu. Kowe nyawango karo kahananmu, kowe derajating wong ceplik. Kowe derajate wong loro saudon telu saurupan, kowe ming batur.
Ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wutung ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Ewadene lah kok dadi kowe nekat kowe wani bakal anggebang kelawan Kakang Mbok Banowati. Kowe serep nyawamu, jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan. Kepingin tinjung akhirat nyawamu. Rasa pidato kowe. Kowe nang kene butuh arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nah aku arep tak cekel, aku mau tak cekel dadine gelut. Yo, wis. Dadak omong, apa ki mau kan ngomong wayang kok kangenan le omong. Cebol gawe wulan wutung ngono. Kok koyo ana tengen kene iki kowe wani aku wani des rampung. Ciwas kowe sumbar kemewat kaya ngregem jimat kaya demek mercon lan sapi itu. Nek kalah percuma lek ngomong oke-oke kaya ngono kuwi. Pecah siramu. Blotot wetengmu kowe. Lho. Kok ngawur? Sakarepku sak kecekele. Luput peteng sak kecekele lho iki tak blotot. Mati dening aku. Ayo pangga tak ayoni Karto kuat. Karto Marmo. Karto Marmo. Isin kula. Isin piye? Ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang nata ming diajar kali Bagong. Monggo nyandang cara satriya. Raine elek ning digdaya. Perange kok ya iso trampil. Bagong ki panakawane Janaka. Mula nek perang trampil ki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramarata Jamarata imbang yen padha wae. Ayo. Iki Angling Darma. Saya edan. Ayo senggone yon maju ae. Aja Kurawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek musuh Karto Marmo, Karto Denda, Kartipeya, Karto Nyaur.
to nyaur, Bang. Bangane kedendro. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Mundur. Bagong ngamuk, Bagong. Wah, Bagong ngamuk, mundur. Mundur. Lho, kae piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandhane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng ta aku? Ayo aja ming Kartomarma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Nah, Dursasana kan tekan kene. Remuke raine. Aduh. Sumbarmu kok kaya ya tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males dune. Kudu cekek-cekek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku ming tengok-tengok ora udut. Nek dadan angel. Dijak meneh wis mau. Caedan. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Ki, Man. Kene, rene. Kok Kurawa. Bubar sar-saran tetetan kok iso dikukup. Niku jejanjane enten apa? Nyekel maling Ngastina. Lho, maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedan. Sapa, Man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngastina. Wah, jelek urip. Jelek nyanyawang gelaring jagat seming rembulan. Wani nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok Ayu Banowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjarane. Kukulatus banget. Ciare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cin. Bajigur iki ra babab
Bagong to. Pancen keparanya ta. Iki lak Citra Menggala. Citraksi. Ayo, kowe arep nyekel aku. Nek ngerti kowe malinge, aku ora melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenenangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Mosok Asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu baba. Bajindul anu Banowati. Heeh. Piye? Arep apa? Arep nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tekan kaken nini lara mata. Ninen. Ana, nek pancen kowe setuju karo aku, kowe aja nyekel karo aku. Pepenake aku tak bali wae, Bagong. Ora sida perang. Jebule. Nek ra tak pernahke mengarep awur-awuran kowe jebule. Dudu wong kono-kono kok, Man. Dudu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampeyan pengen ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati. Kula melayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe mbok ora Jawa-Jawa ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledhek nyambro ndasmu. Sing ngapik nek omong. Karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Iya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakoni piye? Nyatane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati, ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis. Nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu? Sapa sih tutur magati nyampar gelas. Nunggu bodo-bodo gelem lakoni ora dadi kisru. Gobek-gobek karo-karo. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangga Mboten pun telat. Ngawolu. Pun mangga. Kaya sekolah wae rumangsa mundur. Pun Kakang Peremban nyekel maling lho. Bagong ora pasrah bongkan tiba Malinge cucu maling ora Bagong. jeblok. kula wong bilang-bilang bubar pamut ora karu-karuan. Napa meneh kula lagi sinar Mbak Yumu ditimbang karo Bagong kaceme. Turna panalingan majaring ratri linenggak cangganira kapisanan
aning perang Bratayuda. Pancen manus maning jajaran sukirtaning bawana menungsa ora ngira karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang puyang gudel bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ingkang kaya mengkono mau memirang sarta jejereng sasra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang kelawan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drai? Lho. Drai jengkulmu mlocot kowe ora? Iki pusaka Kyai Cundamanik. Sirmu arep nggo ngapa? Tak nggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya ngene iki wis wani mati Penemban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundamanik iki apa mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan, wong dagang tuna andum bathi. Yen bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip ki ora njaluk, ora utang, ora ngemis, ming saderma diparingi karo sing gawe urip, ya urip ngono tok wae. Kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip, pasrah, digedhongono, dikuncenono. Wong urip arep menyang endi parane. Tur upama Bagong ki kalah karo Cundamanik dipateni nganggo Cundamanik, ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mung kari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku, mung ngono tok wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cundamanik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Apa mesti? Urung karuan no. Lho. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki nang peperangan, ora ana wong tuwa, ora ana wong enom, menane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban, ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora? Pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip, mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi, ora ana apa-apane. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa lho? Pendhita ming serban karo ketemu sing putih. Atimu ndok bosok. Nabi Musa duwe tongkat, tongkate ming kayu, ning mergo entuk firmaning sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Mergo entuk firmane sing gawe urip, tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gonggongke, tok ndel-ndelke, ning nek sing gawe jagat Cundamanik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dur. Modar kowe mungsuh iki. Arep nang Ngastina kowe dadi guru, arep nang Ngastina kowe dadi pendhita, nek mungsuh kowe kentekan akal. Nyo, timbakno. Nek nganti tiba ning dadane Bagong, aku ora mati ming metu gethihe mergo tatu, aku isih iso glawat, tak tucuk iraimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plendas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epekku ki aji. Brojo mesti BSIM. Tipanalmu jeblok kowe. Ayo coba apa piye? Kula ingkang sowan nggih kula mahapunten Bawan Wantuna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka.
wujuding priya ingkang mantun nggih Banglawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandheng niku kabaran? Oh, estu nggih. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Banglawan Yayi Banowati. Lho, nyata? Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Yayi Ratu Banowati? Mboten sami kejaya namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Remban. Wonten jawab. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, nggih. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Yayi Ratu Banowati? Bagong Garwa. Iblis lan Bagong Gladang. Udus. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bis laknat. Gugu karepe Bagong Gladang Nenggala seru banget le omong. Aku ya ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa, kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyondasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijak apiane iki. Ini ora ditandingi nganggo kekuataning Bagong. Nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahe ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata Mantura Prabu Baladewa. Do cuwil ya. Mbone njuku wayang ki sik apik, Nduk. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Oh, napa? Paling karepe iki wo masem. Tuwa. Tuwa kae saiki nek tuwa ki sing ngerti ki saiki mung anu jenenge kolektor wayang. Masyarakat umum ki ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek pipril meneh. Malah cilaka. Hah, karo kapamu kapan kowe? Tandhi legane atiku strayoli binatang gembira loka. Nek cara biyen ngono iki aku ora apal. Ngapalke nesune Baladewa cara mbiyen strayoli binatang strayoli September Oktober November Desember bisa hitung-hitung sasi. Ayo iki Prabu Baladewa tandangono legane atiku Mas. Jangan menungso tatanan. Iki ana Baladewa iki. Iki ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki to iki. Oi. Suwi-suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ratatanan. Menungso ratatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae, dengkulmu melocot iki. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ora tenan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugala. Wak tamake diadamu jeblok mati dening aku. Ayo, tamakno.
Ora sampe kok anama. Wis kaya bakul obat. Dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambah niki 3 dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinya. Ngomong langsung tes-tes wae. Niate namake nenggala ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan ratatan. Gawe pirang nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Grethe nenggala jeblok ketemu. Mati dah, muter dening aku wae. Mati dening aku manungsa ora. Tenanan iki bajigur. Lagi ketap-ketip bres. Apa rumasamu aku ora duwe kekuatan? Enteno ngene. Kowe nggawa nenggala iki Kiai Senso. Nenggala karo Senso menang endi? Rasane ati kaya. Wah, member kaya ngono kuwi. Apa wangon kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara Pathuk. Bakpia Pathuk 75. Wah, setan ratatanan. Kuwi graji. Iki Kiai Senso tamake Gunung Jugruk Segarasan. Lah iki negara kota tadi iki graji iki piye? Saentuke. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Namane kok dadak ngek-ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kowe senengane ora. Mati kok mati. Wah, menungso. Kados pundi? Yai. Sewu dawuh kalapatanipun Kang Raka Tadawadana. Nyata menawa dipun aturaken dhateng emban menika kala wau kepara res lan boten atur dura. Telanging naman sari wonten menungsa ingkang wonten anggebang dhateng garwapun Yai Ratu Banawati. Menungsa ratatanan. Kula piyambak iki badhe nugel jangganipun menungsa menika kala wau. Mangirwi. Menawi panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tanpa ndhe malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Yayi Prabu Gustina. Lajeng paringipun nyatanipun malih menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut nadan bawa penemban Durna melajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening malih menika kala wau. Aduh kok Prabu menapa iki kula badhe kecalan dhateng Yayi Ratu Banawati. Yayi lenggah sekeca menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton. Nyengetaken saliranipun Yayi Prabu Duryodana sampun ngantos kawanguran dening maling menika. Ora bari tindak dhateng pundi. Kula badhe nyuwun senjata pitulung kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Manggahanglo sesumbar lindu lindu bumi kunjing kumaluduk guntur ketuk lumembak penyu kang kumambang bubar mawut lakuning perjurit rantak-rantak kaya sila blekiti.
Sila ning watu blekiti ratu ning semut kaya ratu ning semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara ing Ngastina. Yayi Banowati pun kakang saya petekana diajeng garwaning pun kakang. Sritina ning masewakan